Kowe ngarep bajukan ya ini aja panas ngene. Ngono adem dalu dina udan. Laran ngapsik ning sop jagung. Jagung kok do mbajuki kabeh. Bajukan iku jagung sing pradati. Apa to kepengin iki lho. Gak dadi jagung iki jenenge bajukan. Bajukane aki gak ana kembange. Satrae bibite wae ketiga iku yo